Bismillahirrahmanirrahim. Tambihatun muhimmatun. Hadhihi tambihatun muhimmatun. Utawi iki ku nerangno pira-pira pepenget atau peringatan muhimmatun kang penting. At-tambihul awal. Utawi tambah sing pertama iku ngene, al-muradu te kang den kersakno min qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh innal qur'ana unzila ala sab'ati akhrufin. Innal Qur'ana satemene Qur'an iku unzila den turun apa Qur'an ala sab'ati akhrufin ing atase 7 pira-pira cara. Wal harfu te maknane al harfu iku bi ma'nal wajhi lan nganggo makna cara. Wal harfu bi ma'nal wajhi utawi al murad min qauli nabi annal Qur'ana satemene Qur'an unzila iku diturun apa Qur'an ala hadi tausiati ing atase ikilah kejembaran. Bihaitsu la tatajawazu sekiranya orang liwati apa wujuhul ikhtilafi apa perbedaan-perbedaan atau wajah-wajah ikhtilaf wajah perbedaan fi ada'il lafzi ing dalam nakakno lafat utawa makna al-wahidi kang siji orang liwati sab'ata ujuhin ing 7 pira-pira wajah. Ya niki rungokno tenan sing mengkaji napa sab'ah. Jadi yang dimaksud dengan 7 itu bukan jumlahnya napa 7, bahwa dalam membaca Quran itu ada kelonggaran apa? Ada kelonggaran dan kelonggaran itu pasti tidak melewati apa? 7. Tapi tidak harus setiap huruf atau setiap lafaz di Quran bisa dibaca apa? 7 model apa? 7 model. Sing masyhur gini wau misalnya Malik Yaumiddin kan partainya hanya 2, Malik bil Maddi. Di situ ada Asim dan Kisai, yang lainnya apa? Malik Yaumiddin bil Qasri. Baqi sab'ah, selain siapa? Asim sama Kisai semuanya baca apa? Malik Yaumiddin apa bil Qasri. Kan berarti hanya apa? 2. Terus 7 niku namung napa? Unzila ala hadihit tausiah. Jadi maknanya 7 napa? Ada keluasan dalam cara membaca Quran. Tapi semuanya itu tidak akan melewati 7. Terus at-tambihus tsani. Kala dawuh sapa Makiun Imam Maki dawuh ngene, manti sapane wong dona iku nyangka sapa man. Ana qira'ataha ulail qurra'i sak temene bacaane mengkono-mengkono qurra, maksude qurra usab'ah. Kana fi en qaidin Imam Nafi' wa Asim lan Imam Asim. Anna qira'ataha ula hiya ya qira'atuha ula iku ala huruf pira-pira huruf as-sab'atu kang 7. Allati kang fil hadis kang tetep ing dalam hadis faqad ghalata. Mongko teman-teman salah sapa man ghalatan kelan salah aziman kang gedhe. Jadi siapa yang mengira bahwa maksudnya Nabi unzilal Qur'an ala sab'ati akhrufin adalah qurra sab'ah itu sangat salah besar. Karena kita tahu ketika Nabi ngendikan itu belum ada qurra napa? Sab'ah. Qala dawuh sapa al-Makki. Wa ilzamu lan dadi netep, dadi konsekuensi maksudnya min hadza sang ikilah dawuh apa annama. Saat temene perkara kharaja kang metu apa ma'an qiraatiha ulai sabati sange wacanane mengkono-kono sabah. Bayane mimma sing perkara sabatangan tetep apa ma'an ila imati sing pira-pira imam wa ghairihim laniyane a'immah. Wa faqala nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisan mushaf. Apa sing yalzamu apa Allah yakuna ento ora ana apa ma kharaja. Ora ana iku Qur'anan iku Qur'an. La wa hadza utaiki ghalatun salah azimun kang gedhe. Kalau qiraah sab'ah itu yang dimaksud Rasulullah, maka konsekuensinya di luar sab'ah nanti kamu anggap tidak napa Quran, padahal itu termasuk napa Quran. Makanya biasanya setelah ditulis sab'ah ada qiraatul asyrah, ada qiraah arba'atan napa asyar supaya orang itu tidak terjebak dengan istilah napa sab'ah. Wasabau ta isbab fil iktisari dalam ringkes ala sab'ati ngatasi sab'ah. Ma'a anna fi a'immatil qurra'i sak temene sertane sak temene iku tetep ing dalem pira-pira ulama ahli qiraah. Man ana wong wa kang teman iku misluhum sepadane qurra'i sab'ah. Hifdzan apane apalane wa fadlan lan keutamaane wa ilman lan ilmune. Wa ti sababul iktisar ngene anna ruwata sak temene pira-pira rawi anil a'immati sing pira-pira imam iku kanu ana sapa ruwat iku katsiron iku akeh jiddan lan banget. Falam matako sorot, maka semangsane wis dadi cendak, maksudnya dadi ana apa nggih cendak ku terbatas apa alhimamu pira-pira himmah, cita-cita sing luhur. Iktasaru mongko padha ngringkes sapa ulama, terus sapa wong akeh mimma sing perkara yuwafiku kang nyocoki apa ma khattal mushafi ing tulisane mushaf al-Utsmani kang bangsa Utsman
ringkes alama ing atase perkara ya sulu kang gampang apa hifdhu ngapal lemah watan do bitulan dadi kagebak apa alqiraatu wacanan bihi klan ma fanadharu mongko padha ningali sapa ngake ilama maning wong istihara kang masyhur sapa man fisikati klan sikoh wal amanati lan amanah wa tulil umri lan suwene umur suwene khidmah fi mulazamatil qiraati ing dalam netepi qiraah wal ittifaqi lan cocok alal akhdhi ing atase ngalap anhu saking ikilah ma ruya atau ma yasulu khifdu fa afradu mongko padha ngijekno sapa ulama mingkuli misrin saking saben-saben kota bacane misrin nggih mboten misra karena ini bukan alamiah untuk kota tertentu netepno imaman ing imam wahidan kang siji walam yatruku lan ora ninggal sapa ulama ma adzalika sertane ifrad mingkuli misrin imaman ora ninggal naklama ing nukil perkara kana kang ana iku alih ing atas mas sapa al imatu pira-pira ulama ghairu haula kang saliyane sab'ah minal qiraati sing pira-pira qiraah walal qiraati bihi lan ora qiraah bihi kan maruya ka qiraati Yaqub wa dene qiraah Yaqub wa fi Ja'far wa Syaibah wa ghairim lan liyane kabeh pun kula terangno nggih kanca-kanca sing nekuni sab'ah atau yang ndak nekuni sab'ah tapi biar tidak asing dengan istilah-istilah tenggene sab'ah. Ya kalau terang nggih, misale sab'ah sing terkenal mawon kan Asim nggih. Asim misal. Asim kita meriwayati napa? Hafs. Berarti napa Hafs? Asim. Sebelum ini ada orang namanya Abdurrahman As-Sulami, sinten? Abdurrahman As-Sulami. Nah, an Asim an Abi Abdillah Abdurrahman As-Sulami. Terus mriki wonten Utsman. Nggih, Utsman bin Affan ya. Atau Ali atau Abdul bin Mas'ud. Terus teng mriki nembe Rasulullah. Berarti tokoh pinten Asim niku? Gangsal kan? Gangsal atau 4 ya. Kalau ngitungnya dari Asim berarti namung Asim, Abdurrahman As-Sulami, terus sinten? Utsman, terus Rasulullah. Atau kita ngitung dari Hafs, Asim, terus sinten Abdurrahman As-Sulami, Utsman, Rasulullah. Rungokno tenan. Nah, ketika Rasulullah ngaji, rungokno nggih. Ben sampean ngerti gampang. Ketika Rasulullah ngaji itu yang mendengarkan kan ribuan. Tapi faktanya kayak ngajimu mbek Utsman, ya sebutnya Utsman saja. Ketika Mbak Arwani ngaji itu yang ngaji kan ribuan, tapi mungkin kamu ngajinya hanya sama Mbak Nur Mutakin atau sama Kiai Nur Salim atau sama Gus Najib. Jika menyebut satu itu pilihan dari yang kebetulan punya kenangan dengan Anda, kebetulan yang kamu tahu. Nah ini di disiplin ilmu itu penting sekali. Jangan sampai Quran itu tidak mutawatir gara-gara kamu bilang guruku itu Mbak Arwani, guruku Mbak Munawir. Pertanyaannya adalah Quran itu tidak boleh diriwayatkan personal, harus apa? Masif, harus mutawatir. Justru masalah kalau kamu menyebut 1-2 ahadi kan, karena terus iya Quran kok sing roh wong siji loro, sing roh kudu harus jam'un kasir, harus kelompok bes. Nah penyebutan satu itu ya karena kebetulan kita punya kenangannya dengan orang itu, paham ya? Atau kebetulan kita ngaji dengan orang itu. Mosok Nabi mulang Utsman tok, sahabat kok bareng level sahabat kok yang disebut hanya Utsman. Sampai diarani khatm apa? Utsmani atau kan yo aneh, mosok sing dulang Kanjeng Nabi mau Utsman. Nah, ini pengertian seperti ini supaya kamu tetap tahu bahwa semuanya itu sebetulnya kelompok besar. Jadi penyebutan Utsman itu mewakili, no? Lagi-lagi terus disebut sab'ah sama juga mewakili masa rawi Quran yang masif yang umat Islam jumlahnya puluhan ribu kemudian rawinya hanya 7 sing liyane kuning diwae kan cara Jawa liyane kuning. Jadi ilmu itu harus dianalisis pakai analogi umum ya, pakai analogi umum. Ya cara zaman kita cilik iku nak bapakmu anak 5 terus sing barep wali. Kabeh tanggamu yo bapake ali. Mane kadang-kadang suruh junakal, aku ora dianggap anake. Jadi iku ya mergo iku ya korban apa? Obar sensi, terlalu sensitif. Jadi iya ngono kira-kira. Ya NU ya sama. NU iku ya setara wong sing ora sejarah akeh pendirine ya mulai Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Asnawi Raden mriki ki sedanten. Tapi wong akeh roe sing direkno niku. Sanut wong akeh tapi gue ya coba goblok nemen-nemen mosok jenenge Nahdlatul Ulama kok wong sitok kan ya ora mungkin ulama iku jamak. Di maksudnya nak goblok di aturan sithik lah maksudnya aja.
Ya padha misale kowe duwe mbah pahlawan terus mbok sebut seakan-akan mbah tok sing sing berjuang sak Indonesia dul. Ora mbahmu tok terus kowe menyebut mbahku tokoh nasional pahlawan. Mbah tok ngadepi londo ribuan ya tuntas. Ya kira-kira ngono kamera. Nerangno kowe mergo angel agak gawe kias-kias iki. Sampeyan muridku ini kan ribuan. Sampeyan sing ditulis ya sing paham tok ngene-ngene iki ra ditulis. Hilang, wis anggere bangsa kere melarat, gak paham, hilang. Kuburane tanpa napa nisan. Nah, itu kan hilang. Akhirnya kesane iku muridé Mbah Munawir Mbak Arwani. Mbak Arwani kesane ya gara-gara tadi orang menyebut tuh pasti yang terkenal, yang sukses. Wong ora sukses iku ora usah disebut. Ngebeng-ngebegi buku ngoten kira-kira. Tapi jangan katakan hanya itu. Karena kalau hanya itu nanti merubah teori ilmu bahwa ilmu itu harus mutawatir. Mutawatir harus jam'un katsir, harus kelompok besar, harus kelompok. Makanya kalau suwun ngomong sing goblok lah melak-melok ngaji supaya riwayat kebenaran itu hadits tawatur. Riwayat kebenaran itu adalah model sing mainstream, model sing masif. Kayak ngomong kan rata-rata ra iso maca kitab, tapi ngerti iki sing apik piye, sing gampang nyepuro. Iku sing bodoh sing ra iso nglakoni wae ngerti. Misalnya orang kiai kok temperamental, jenis sing apik gampang nyepuro, cuma jenisku ra iso. Nak ngempet dadi udun misalnya. Tapi dia ngakoni kalau kebaikan masif itu wal yafu wal yasfahu. Kelegowonan mengam. Tapi kalau ilmu ini hilang, maka orang akan masif menjadi temperamental semua karena tidak dengar lagi ilmu memaafkan itu baik. Jadi ilmu itu tidak harus kamu bisa melakukan, tapi riwayat itu nggak boleh dirubah. Ya, riwayat itu nggak boleh. Kayak ngeten nih misalnya contoh gampang. Contoh paling gampang. Wong nak diutang, itu kewajibannya nyawa. Sing diutangi nak iso iku ngekei waktu atau mengibrokkan. Wa ingkana itu usratin fa nadhiratun. Itu etika. Terus kedua, utang yang dibenarkan Islam itu nak kowe meh mati atau bojo meh mati lagi oleh utang. Utang krana kebutuhan, ora berdasar selera. Nah, utang berdasar selera itu diharamkan syariat dan Allah tidak akan ikut nyaur. Jadi kalau utang sesuai aturan syariat, kowe iso nyaur, Allah sing nyaur. Ya, misalnya Hamdani meh mati, nara utang Kang Ali, beras 2 kilo iku mati. Iki mesti pangeran nyalahno Ali nak ora ngutangi. Nak ra iso nyaur, misalnya mati tenan kok sing nyaur pangeran. Mikael yo seneng ae kan gak akeh-akeh nyaur beras apa? 2 kilo. Tapi saiki wong utang, iku berdasar kualitas kancane. Paham Pak Mukhlis? Berdasar kualitas kancane. Misalnya Ali Mbak Hamdani kan yang pondok padha mlarate. Suatu saat ya nganti saiki maksudnya misalnya. Nah, suatu saat misalnya Hamdani iki dadi gubernur. Amin. Oh, rusak. Kira-kira enggak, misalnya zaman padha mlarate kan utang mau piro Pak? Piro nggak misalnya utang? 100.000 200.000 kan. Lagi lho contohnya ulil, saya kan jadi mantune Nur Iskandar, Pak Nur Iskandar. Niki alumni mriki, saya jadi mantune Iskandar SK, jadi pengasuh Asidikiyah. Uang kan gak mungkin ambek pengasuh Asidikiyah kok utang 100.000. Akhirnya plafonnya mbok naikkan. Utangnya 10 juta. Iku berdasar kebutuhanmu, berdasar delok reputasi konco. Lha iku utang nafsu, iku pangeran ra nyauri. Kayak aku misalnya kenal Pak Mukhlis, mosok utang jok nukokno Keri, yo pantese jok nukokno Innova. Tapi ngono iku utang lama. Utang berdasar sing diutangi. Iku paling bahaya dalam hukum pertemanan. Nyalon. Ya rungokno. Jadi utang saiki iku berdasar kualitas teman. Mergo yeman Kang Ali. Konco padha mlarate, terus saiki pengasuh Asidikiyah 100 kene Jakarta utang 100.000. Wong ngene ora sumpet. Lah iku sing utang lama. Kayak aku wali barang ya digambar wong wis. Kowe ndek kanca padha mlarate, padha gobloke bareng sing sitok dadi wali. Kowe ora ngarah njaluk swarga ndek-ndekan, njuk ngancani iki. Padahal kowe TK, malam TK iki. Hubung kanca aku bature ini swarga. Iku berdasar kualitas teman. Lha iku kowe nek ra iso nyaur iku pangeran ra tanggung jawab. Mergo salam dhewe, tidak utang yang dibenarkan syariat. Aturan mubayat wa in kana dzu usratin fa nadhiratun ila maisarah wa anta saddaqu. Mergo yo mau kan, misale kula niku melarat. Biasane beras 2 kilo seneng, duit 100.000 seneng. Ketemu kanca melarat saiki dadi gubernur.
Sakjane untuk memenuhi kebutuhan keluarga saya hari itu mau butuh duit 200.000. Iku nak kanca kurang utangi mesti disalahno pengiran. Nagih kalau disalahno. Cek medhite gubernur kok nagih duit 200.000. Rata-rata wong nek no plafon gak kira-kira. Plafon utang, plafon jajan. Padha misale kancane kok mesti RT gara-gara kanca gubernur oh dadekno bupati lho. Biayae aku tak nyalon bupati. Masa di kanca gubernur dibiayai dadi RT. Lha iku bahaya dalam hukum sosial. Mane bapak riyen sering pesen mbek kula, ngelola wong gedhe ku gampang, gak wis wong liya, sing ribet ngelola wong seneng. Wong dhisik kanca mlarat, gobloke pancet bareng di kanca gubernur koyo ndekne sah nasihati gubernur. Padahal kabupaten di Biro Jawa Tengah ora roh. Padha kena di kroni ketua PBNU sawangane yo iso mikir NU secara nasional. Mergo perkara kancane ketua PBNU. Lan aku kancane Hamdani ku mau jangan-jangan dia terus ngerasa ngalim koyo aku. Iku yo ribet to. Ribet. Kowe nak ndelok wong sugih-sugih terus gawa kanca zaman melarat. Iku nak nyentak pembantune sing sugih koyo sing duwe. Wis terlambat goblok wis wae lunga padahal dene ra melok di mobil. Mau perkara kancane sing duwe mobil. Kelakuan ngono iku enggak dibenarkan syariat. Kelakuan ngono iku dan itu harus dianalisis. Lah kira-kira ngono kowe paham kok nak bab utang kan do ahli utang kabeh. Nah, ning ilmu ku yo mirip ngono iku. Ning ilmu yo mirip ngono iku. Orang itu hanya terkait sama yang terkait, bukan terkait sama yang lain. Nah, berhubung ngono berarti kowe terkait Utsman karena kebetulan ngajimu Mbak Sayyidina Utsman. Ngaji Mbak Abdurrahman As-Sulami ya kebetulan. Ngaji Asim ya kebetulan. Tapi jangan katakan hanya ini sebagai ulama Quran. Karena begitu nanti jumlah Quran itu ahadi, periwayatnya personal. Padahal syaratnya kebenaran masif harus diriwayatkan jumlah yang besar. Mulane wong Islam ku buang gawe sang ngandel kula. Ampun bantamun ngandel. Paling gak sementara sampai ke alim kowe. Kowe nak ngaji wong Islam ketara banget. Salat ning Sragen, imame cek ormas sapa wae. Iku ya macane Fatihah. NU ya Fatihah, Muhammadiyah Fatihah. Ormas-ormas sing kira cocok ku macane ya ora kok pepeh kene musuhan mbek ormas iku kene Fatihah, ormas iku Fatihah kene tak bulhuwe lah. Tetep Fatihah. Ormas-ormas yo kok rukuke sitok tak aku tak luruh ben beda ora. Kebenaran butuh masif. Ora oleh wong sing roh rukuk sitok NU tok. Kok nak liyane rukuk telu malah Islam model opo kok roh rukuk telu. Hanya karena setiap kebenaran bentuknya tidak masif. Semua kebenaran bentuknya harus masif. Cocok tidak cocok bentuknya harus masif. Ben kita ku syukur. Makmum ormas sing kene ra cocok ya Fatihah, surat, rukuk sitok, bariku itidal, bariku sujud ing gitu. Hanya pengecualian wong sing mikir utang terus salat lali. Iku pengecualian. Masih tetapi iku kan kasusnya kasus lali. Napa? Lali. Mengko nate makmum. Bareng waduh, takok iki kok waduh, duwe masjid urung kebayar. Sing makmum sing di toko bangunan dadi entek tertekan secara psikologi. Diriyen ana kiai bangun pondok utangnya akeh. Iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku teko ning masjid iki. Ya ana kiai cerita ngene. Padahal ora utang pribadi lho utang. Walhasil itu bolak-balik sesuk sing ngutangi ku matur. Yai kula teko badhe ngebrok. Masyaallah alhamdulillah. Ya iku rawani jamaah mergo sing ngutangi iku mulane kiye aja pati diutang mergo kok ruwet. Misale koyo ngene iki kula diutang Kang Ali supaya ngaji agak wani. Anu kula mboten purun diutang ruwet napa? Ya ditekdir ora apa-apa, nek iso aja lah napa ruwet. Nek kowe ora apa-apa cilik ora apa-apa. Cara jatuh ya ora ngefek napa? Nah dadi eling-eling. Jadi sampean nak takok kena apa riwayat Quran kok kudu mutawatir. Bayangno misale tiap ormas carane salat beda. Kayak apa tersiksanya kita. Wong paling bodoh terkenal paling bodoh ning kampung nak salat dhuwur ya 4 rakaat. Profesor ya 4 rakaat. Sing milih 01 ya 4 rakaat, milih 02 ya 4 rakaat. Seneng lah artinya karena kebenaran ini masif kita iku seneng. Tapi nak kebenaran gak masif kene yo ki melok repot, apa? Kene melok repot. Nah bayangno nek iku terjadi ning Quran. Qur'ane wong Maroko ngene, Qur'ane Indonesia ngene, India ini kan yo bingung kan ini. Hanya karena dulu-dulunya riwayatnya tidak masif sehingga tidak ada konsensus publik untuk menentukan pilihan kira. Paham ya?
Wis kira-kira dong ya. Nah, kok pinter sih, pinter. Alhamdulillah. Lah anak ngono diarani sab'a iku mau istilah tok. Mosok murid Nabi mau 7. Mosok rawine mau 7. Dong ya. Ngono kok angel temen nerangno kudu sampe kene mubah. Amit-amit tenan nerangno kowe. Aku isuk sering ngono takok. Ih maksude sab'a wis ora bakat alim jo takok ruwet. Ngomong kaya rai-rai ini nerangno wis kudu mubang. Nanti kene kesel lho. Dong ya. Dong ya. Jadi kebetulan hadis ya podo. Sebetulnya ilmu ini ilmu umum. Di ilmu hadis an Abu Hurairah. Itu jenenge waqi'atul hal. Ya mulane wong kudu ngaji usul fikih. Usul fikih itu tahu analisisnya. Fal qaulu fil ahadits as-sahihah. Waqi'atul hal atau waqi'atu ainin. Misalnya ngeten, Rasulullah kebetulan ketemune iku Mu'ad. Ya Nabi mesti ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Fakul dubura kulli sholatin to fala tad'anna dubura kulli sholatin Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Ya Mu'ad, aku itu seneng kowe. Kata-kata Nabi jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Terus kowe misalnya sok-sokan alim tapi jelas goblok lah. Terus kowe muni ngene, hadza Mu'ad rajulun khassahu Rasulullah bil mahabbah. Ya gendeng kowe. Ora terima goblok gendeng. Dadi sing disenengi Nabi Mu'ad tok. Ora ana hadis ya Abu Hurairah ini uhibbuka sing ana ya Mu'ad. Umar gak mlebu, Abu Bakar gak mlebu, sarap taubat nonton yakin taubat. Iku jenenge waqi'atu ainin kebetulan di konteks hadis iku sing ngaji pas iku Mu'ad. Ya akhirnya Nabi ngendikan ya Mu'ad. Tapi itu tidak mengurangi dan tidak mengganggu bahwa semua sahabatnya Nabi semuanya adalah dicintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi lafadz disebut itu tidak jaminan mentaksis. Kadang waqi'atu ainin apa waqi'atu ain. Memang saat itu yang terjadi seperti itu. Waduh Rasulullah dahar kurma, Rasulullah dahar zaitun, Rasulullah dahar apa di Mekah. Itu jenenge kutu tilkal balad. Nabi dahar makanan yang menjadi kekuatan tren atau model makanan di Arab. Mulane Imam Syafi'i ngendikan wajib zakat itu kuti ahli barat. Orang ngikuti apa sing tahu didahar Kanjeng. Nah saya kok melarat Indonesia terus mbok zakati korma penuntune do linu tapi ya wis beras iku. Malah mules kabeh malah. Mulane digenti apa yang didahar Nabi di Mekah mbek Imam Syafi'i disimpulkan iku jenenge kutu balad. Lah saiki disesuaikan sesuai negara masing-masing. Lah nek nyesuaikno ning Arab ya saiki rong Jumatan, ngenteni kok jam 4. Mergo nyesuaikno Arab. Mari jare Bamun, nak bodho niku ya sing rada ilmiah. Jare Bamun aku yen. Ana wong sok-sokan wali tapi ra wali. Nak wali tenan ra apa-apa, sok-sokan wali tapi awal. Bareng setengah siji bubaran Jumatan Pak Mukhlis ditakoki. Mbah kok ora Jumatan? Aku wis bar Jumatan ning Mekah, Jung. Jare Bamun cerita. Wali kok bento ya. Setengah siji ning Mekah iku jek setengah 09.00 ora ono Jumatan. Nak bodho niku ilmiah sithik misale engko Cung aku Jumatan ning Mekah. Nak muni engko rada pantes no. Muni wis bar. Setengah 09.00 sudah sik ngopi, Mbah. Mergo kene iku terpaut. Dong ya. Dadi kena bodho niku sing ilmiah. Lah ngono iku wong desa sing ngandel iku wali nek Jumatan ning Mekah. Ditakoki kalimatnya muni wis bar Pak Mukhlis. Mbah ora Jumatan. Aku wis bar kalimatnya iku ana kata bar ya samare kasus iku kata bar ya. Aku bar Jumatan ning saiki setengah siji ning Mekah sinten kira-kira setengah 09.00 ya. Kacak patang jam pinten? Setengah 9. Nah, setengah 9 yo cleaning service cek ngresiki Ka'bah jadi toto, sound sistemnya jadi dites. Lan nek bodho niku kaya nek utang bodho niki sing pinter kok. Misale santriku akeh pembangunan kok ngadat iki piye. Kesama nggih Gusnudon niku wajib, mulane ora usah survei. Boleh Pak Ulil. Ngenyek uang. Santri akeh ono sing mergo anake kiai ini mergo mantu, sing jalur pintas ku mantu. Paling cepat. Ini itu Pak Mulis menantunya Pak Iskandar jadi kiai.
Kiai tenan, tapi dibully kanca-kancane. Paling rusak aja, jadi kiai ketemu kanca iku rusak. Sing dieling-eling ku zaman dhisik. Rusak. Ketemu suudon berdata itu rusak. Iya kan. Suudone kanca kan berdata, wong duwe. Nak wong njaba suudon kan tanpa data. Nah suudane kanca iku suudane kanca iku suudon berdata. Apa? Akurat. Untungnya padha wae dadi akhire padha rawan dibuka wong padha wae. Ya eling-eling ya, jadi sampean ben ngerti kanca-kanca sing fanatik sapa iku ngerti ya sapa iku mu'ibaratun anil tausiah, anit tausiah. Karena gak mungkin ketika Rasulullah maos Quran kok pendengarnya hanya 7. Kemudian setelah itu rawinya 7 lagi sampai kita 7 enggak. Mosok muridnya Mbah Munawir Mbak Rawani itu kan mboten mungkin. Cuma yang kita kenal beliau ya sudah kita nyebut beliau. Dan kenangan kita semua dengan beliau ya sudah. Mosok muridnya Mbah Karim Lirboyo mau Mbah Mun. Dan kenangan kita ngaji sama Mbah Mun ya kita sebut guru kita Mbah Mun, muridnya Mbah Karim Mbah Mun. Karena itu yang punya kenangan, tapi muridnya ya ribu. Ya sama kenangannya kita ngaji sama Mintoriki Utsman, paham ya? Setelah Utsman Mintoriki Abdurrahman As-Sulami, setelah itu Mintoriki Asim yang meriwayati terus sampai kita, misalnya kita kan punya sanad semua ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya sudah kira-kira gitu. Itu paling gampang. Ya paling nopo analogi paling nopo paling gampang. Mulane kata tenggene fatwa-fatwa. Kula niku mboten jarak. Tapi bakat soleh, ra jarak lah bakat soleh. Kula niku anggere tanggal Arafah ya jodnot, mbok not yo kena ora ya kena. Mergo aku pas nglakoni iku ora berdasar ilmu ya ora berdasar referensi, berdasar insting kesolehan. Wah sing ngono kok angel. Berdasar apa? Naluri kesolehan. Pertama ya rasa takbiran. Cuma wong saleh kan dibakat nih sampeyan. Wong saleh ku ora itu. Iku walhasil iku kok ora enak maksudnya yaumul Arafah kan yaumun sing mujabut doa. Kok ora enak misalnya Arafah kok terus pokoke ora enak wae. Ora enak. Walhasil bar dhuwur iku itikaf. Nggih teng ngene pondok kula kadang saryane Bapak itikaf maos Quran. Mboten donga klenik yo akeh mboten wis semacam maca Quran iki soalnya normal kadang di sinau. Ya perlu dicatat, tirakat kula mboten sinau nggih Mas. Ya arang-arange jalukane aneh-aneh. Walhasil itu ya nyaman ae ketika ning Arafah itu wukuf kita ikut nopo. Wong al-ardu ardullah, cara Allah melihat Arafah di Indonesia padha wae mergo nazarullah tidak terbatas. Terus ning atiku janggal. Apike ku bar zuhur kan yaumul Arafah kan dimulai bakdo zuhur. Tapi pertanyaannya habis zuhur versi kita apa versi sana? Nah, versi sana kan kene itikafe berarti jam 4. Terus malaikat iku ngikutin di ngitung wong muktakif ning Arafah berstandar Mekah apa Indonesia. Ya kepikiran iki cerita naluri kesolehan iki cerita naluri. Tak jajal bar zuhur. Tapi mesti kepikiran apa apike jam 4. Bareng tak jajal jam 4. Nuraniku berontak. Yo ora wis kemane. Wong kowe wong Indonesia ya bar zuhur wae, itikafe baru kowe ditakdir wong apa? Anak nuruti zuhur anak Arab, zuhur kita jam 4. Ya ora. Engko subuh jam piro? 10 lah ngajak sesat bareng. Kabeh ngaguran. Nak kabeh ngaguran Mekah sesat kabeh perkarane apa? Subuh berarti jam berapa? Jam 09.00. Jam berapa? 09.00 ya? Nak dhuwur. Ora kacak patang jam. Jam 4, jam 5 ya. Wah, ya ruwet. Singkat cerita kalau nate mboten jarang maos kitab wali-wali. Ternyata wali sak dunya iku duwe adat takrif. Takrif itu tidak ikut haji tapi memperingati Arafah. Aku maca iku seneng. Padahal aku sedurunge maca tak lakoni. Malah aku cerita nek kowe wong saleh tenan di insting kesolehan. Ya maksudnya ngenyek wae iki aku cerita wae. Cerita ben ngenyek wong nek ora bakat saleh iki ora di insting
kesolehan. Nek ora diwamuk dikandani ini ya ora ro. Ruwet ya, intine ruwet. Karena kene iku cara naluri kesolehan iku ya Allah wong sak donya wali-wali abdal aktab wong sak donya kabeh donga ning saat itu. Berarti jam itu jam sing luar melok nang kene melok. Perasaan itu mesti. Mesti cerita perasaan wong saleh mesti. Ana sing tau ngono ta urung? Berarti orang saleh kabeh. Pasti perlu ditingkatkan apa? Kesolehan. Poso, poso arep-arep buka mergo. Maksudnya kan ana fatwa resmi berarti gak krana insting kan fatwa resmi nak poso dina 9 iku nglebur dosa, ngrasa dosa akeh melok kan ngono. Jadi semangatnya kan mergo ngrasa dosane akeh. Tapi perasaan kita itu kan kayak ra enak. Mosok pasak dunya itu. Meskipun banyak ulama juga yang fatwa niku bid'ah, tapi sing darani bid'ah itu mergo enggak siap kalau seperti itu jadi syariat. Tapi kalau ada orang punya rasa seperti itu dan ibadahnya normal, ya monggo mawon karena barengno rasa Arafah, barengno rasa Arafah dan setiap daerah harus disesuaikan dengan daerah masing. Ya logikanya gampang tadi. Kalau kita menyesuaikan Arab Saudi berarti bukamu jam 10 bengi, ya repot. Paham ya? Mulane wa ma arsalna mir rasulin illa bilisani qaumi. Kalau kita orang Indonesia ya sudah anut fatwane Imam Syafi'i disesuaikan negara masing. Misalnya kutul balad kita beras zakate nggih. Beras sedekahe ngangge. Misalnya dulu Rasulullah sedekahe nganggo dinar. Dinar itu uang emas. Terus kowe mau sedekah mergo duweku rupiah. Rasulullah sedekahe mbek dinar ya ruwet. Pak, terus petani mbok sedekah jubah bingung petanine tak gopo. Ape nganggo kok dianggap kiai kan ya ora wani nganggo. Wis ke wong Indonesia sedekah hem napa? Nabi dhisik sedekah nganggo dinar, ke Indonesia sedekah nganggo rupiah. Lha kok Nabi kan seneng dar akit-akit semacam keju susu kering. Nanti suatu kayak susu kering kayak keju jere lebus. Ya ruwet. Kalau sering ditamu desa, karepku yo engkek nek tak suguhi sing rada apik ben tau mangan. Jebule malah Gus ngeten niku kula kudu mutamut. Aduh. Sugih tuwelo iku entek telu ora murus. Dikek keju sithik murus. Ya kene kan akhirnya dadi kiai iku bingung ora dihormati karepku ora wong desa kancaku zaman mondok ning sarang mumpung dolan tau mangan keju dereng tak kei. Karepku iku ya menghormati. Jebule malah murus. Langsung gawe telo entek telu Kak. Murus. Wes weteng Jawa tenan iki. Ya akhirnya kene fatwa yo kutil. Lah nek delok ning hadis misale syarriku au gharibu. Nabi itu posisi ning Madinah. Iku nak ngendikan, "Cung kowe nak nguyo, iku aja sampai madhep Ka'bah ya aja membelakangi Ka'bah." Ya karena Nabi di Madinah ngendikane kowe madhep ngulon utawa madhep edan. Karena di Madinah dengan cara itu tidak menghadap kiblat, tidak mungkuri. Tapi nek ning Indonesia malah pas. Nah, misalnya hadis iku mbok waca ning Indonesia kacau kan? Cung kowe nak nguyo iku dawuhe Nabi syariku anggo ribu nak marah madhep ngulon ya madhep. Wah ya. Wah, kudu di pondokno meneh. Ku nak dadi khatib tak lorot yakin. Jadi kabeh hadis itu disesuaikan karena mau ndak mau. Mulane kula nate dikandani ulama top. Kira sebab Indonesia alim. Sebabnya napa iki? Mergo Indonesia iku ana mirip Arab, iku padha-padha diliwati khatul istiwa, garis khatulistiwa. Sehingga ada model tulu samsi matahari terbit, ada model hurubus samsi matahari terbenam. Jajal ke maca takrib ning gone kutub, nak ra diguyu muridmu. Waktu subuh nak srengenge wis methek iku entek. Waktu asar nak srengenge wis surup entek. Jare murid-muridku, guru ngomong srengenge niku ora ono, Pak. Mbok bakas. Waktu duhur zawalus samsul srengenge nek tengah terus mulai rodok ngulon lingsir srengenge ora ono Pak bukas. Lah ning Indonesia itu diuntungkan kita maca takrib surah gambaran itu masih ada. Ana tulu usamsi,
ana zawalus syamsi, ana hurubus. Jajal ke ngorek kitab ning gone kutub. Sing ngaji wong suku Eskimo wong wajib. Walal musannaf rahimahullahu taala. Wa awwalu zuhri zawalus syamsi. Kasar kayak gini, kemudian templengan kafe, sering kayak gini, sering kayak gini. Terus wa akhiru waktil asri hurubus. Ya jadi ngaji, walhasil kula suwun kebenaran harus kesimpulan ngaji saat ini napa kebenaran harus diperjuangkan secara napa masif. Lan kula seneng mbek wong Indonesia kula seneng. Wong paling goblok, ora ro nahwu, ora ro sorok. Niku macane Quran ku bener. Mergo memang riwayatnya tunggal. Saya ulang lagi riwayatnya tunggal. Niku tiyang Timur Tengah ku kagem mbek wong Arab ku nak sing roh nahwu sorok ya sing alim. Nak wong Jawa gak paling bodoh lah ya roh. Mergo dekne lak diapalan niku tunggal. Gurune kereng ora karuan, go pecut, go penjaga. Contoh gampang misalnya ngeten. Cah cilik utawa wong desa utawa wong tuwek sing goblok sing ora apa-apa. Ku nak maca ya at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu. Wong Arab sing ahli nahwu ngerti at-tahiyatu rafa mergo mubtada. Al-mubarakatu rafa mergo sifat. Sak teruse sifat kabeh. Mulane sifate rafa nggih melok napa? Rafa. Wes ngono. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasul. Isime anna ya pancen nasab. Rasulullah khobar ya rafa. Gua Indonesia pinter kabeh, mergo nahune bener kabeh. Mergo hafalane ya iku. Nggih hafalane nggih iku. Rabbana lakal hamdu. Berhubung alhamdu mausuf ya mil samawati. Nek diwaca milu berarti sifat, nek diwaca mil'a berarti napa hal. Samawati nggih dojer jan mudhof ilaih. Wal ardi atafnu mudhof ilaih wal ardi. Kuwi nanti ditangkleti tiang-tiang Timur Tengah. Oh, ahli Indonesia itu jari luhote jayidan. Tak takoki kena apa? Saya belum pernah dengar orang Indonesia salah nahwu. Lah ukurane apa jare nek pas salat ku bener. Ya aku ya muni, iya alhamdulillah pinter kabeh aku ya muni. Wong diarani pinter kan gak perlu diluruskan. Nek kowe diarani pinter gak perlu di. Nah diarani goblok gak bantah tenan. Diarani pinter. Artinya gini, kebenaran itu harus masuk. Ya kebenaran itu harus. Tapi kalau kita mentoleransi anak-anak kita, pas maca Fatihah Pak Mukhlis macane alhamdulillah Rabbul kita toleransi kesalahan itu. Terus anak ini suatu saat jadi imam ning Sragen atau anak ini suatu saat jadi imam ning Solo 3 ning Jakarta. Terus jadi model baru dalam Islam ada pembacaan Rabbul Alam. Itu kalau kebenaran tidak nopo masif. Ini barokah masif jahiluhum wa alimuhum ghaniyuhum wa faqiruhum. Paham ya? Sing musuhan ya sing musuhan. Misalnya Kang Ali lagi mangklan Mbak Hamdani. Ndekne tetep maca Rabbil Alamin. Musuhe ya maca beda partai, beda presiden ya tetep Rabbil. Ora kok pepe beda pilihan. Nek kowe Robbi, aku Robbu. Kayak cerita ana dua mubalek dari usmat yang berbeda. Ini tapi urusan pidato ora apa-apa lagi. Kita assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rada engkek ditambahi taala. Sing kedua iku mubalek sing kedua iku beda ormas mek sing iki. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala wabarakatuh. Saking makele iku butuhe kembar. Ora kan warahmatullahi ta'ala berisi tok. Assalamualaikum warahmatullahi tanpa ta'ala. Bayangno iku nek ning Quran. Kaya apa? Ya dadi walhasil Said Muhammad kepen ngurusno kowe aja geman darani hanya qiraah sab'ah karena itu bahaya kamu membatasi ruwatul Quran, perawinya Quran jumlahnya terbatas. Padahal ruwatul Quran harus jumlahnya besar. Dan besar ini harus sama. Lane barokah ini ku alhamdulillah teng Indonesia ku barokah. Wis mau wis cocok ra cocok wis kabeh muni iya kana abudu wa iya kana nasta'in. Wis cocok. Paling bedane iku ana tarawih 5 menit, ana sing 7 menit, ana sing gaya khataman. Bareng gaya khataman jebule bantah ban. Imami nyelingi inna rabbaka hakimun alim. Sing makmum gak trimo alimun hakim. Barang bantah pun delok nak ra ngandel. Padha amatire engke-engkean apa? Maca Quran apa? Khataman.
Bantah terus. Pertama ide apik diwaca Arabe tok. Nah diwaca Arabe tok tidak membatalkan apa? Salat karena kalimatnya masih kalimat Quran. Bareng bantahane serodok sing delok nak ra ngandel. Lah iku wis batal salat iki mergo wong sapa. Tapi nak inna rabbaka hakimun alim dieling alimun ibu tabanan ngono sik gak apa-apa kan sama-sama kalimat Quran. Meskipun kalimat itu tidak di ayat itu. Mergo resikone wong apal kan mengelulang lafaz yang pernah ada. Mulane kados kula niteni, salah wong apal Quran mubalek niku, si kiai sing pidato kula niteni. Nak salah wong apal pasti ada pola lafaz yang sama. Sak kliru-klirune wong apal itu nak salah pasti ada lafaz yang sama. Kebetulan enggak di surat itu saja. Tapi pola lafaz itu ada. Ada maksudnya. Tapi nak wong rapal ya salah tenan, ora salah main-main. Terjun bebas lho. Paham ya? Wis mesti ora kok mungkin, wis teoriku ora ngarah salah bab itu. Survei membuktikan salah wong apal. Misalnya ning juz 1 kan waqula minha raghadan haitsu itu. Maka nek juz 8 faqula min haitsu. Kadang terus gaduh-gaduh juz 1 di talfek ambek juz 8. Tapi pola itu kan ada. Ngono, maksudnya pola itu ada. Iya ning pas surat itu salah kan? Kalau misalnya huda wa rahmatal lil muhsinin, kadang lil muttaqin. Iki pancen yo tahu lil muttaqin yo tahu lil huda wa busyra lil mukminin. Mulane mulai plengaan niku. Sing tok lil muhsinin, cicik lil mukminin. Tapi saya pastikan nek wong ngapal Quran pasti polanya itu masih ada, meskipun tidak di surat itu salah, tapi pola itu masih. Jadi sekamane wati ini diakhiri wal asri lah, contoh paling gampang. Wati ini wasdaitun bareng ilal ladzina amanu wa amilus sholihati wa tawassaw. Cari makmum mewah ini Quran model baru. Kepalanya watin, akhirnya. Karena enggak ya setunggal ida samsu kuwirat kan mesti kadang diterusno sing ida samaun fatar. Bareng ya yual insanu innaka kadihun. Wa ya maghurraka kadihun. Kayak karena polanya ada. Ya yual insanu wa ghurraka bi rabbikal karim tapi malah innaka kadihun. Jare murid. Ya mergo titenene pola itu memang ada ya yual insanu sing maghurraka ono sing innaka kadihun. Tapi nak salah wong rapal. Wah, kacau tenan lho. Utekku wis radok. Kan kene ora biasa salah nemen-nemen. Sak cara bapak bisa aku pinter bareng ngrungokno pidatomu dadi goblok. Bapak kan Qur'ane luwanya. Bapak dulu kalau nasihati saya itu jong kowe hafal Qur'an nganti kowe hafal Fatihah. Kan kalau dalem napa mawon spontan nang itu iku iso. Mungkin ijazah bapak jong kowe hafal Qur'an kowe hafal. Ya jadi mesti keliru nih wong apal, ya wong mesti keliru aja nih wong. Tapi pola itu masih ada. Tidak keliru nih wong ora, rusak. Ya kan misalnya inna rasul rabbil alamin di sebagian ayat tuh inna rasulullah rabbil. Jadi akhirnya jadi ilmu nahwu. Rasul itu masdar, ngono ya. Rasul itu. Nah trennya bahasa Arab kalau masdar itu bilafdin wahid apa? Jadi boleh kamu mengatakan Ja'a rojulun adlun, boleh ja'a rojulani adlun, ja'a rijalun adlun. Mereka apa? Wana atu bimasdarin kasiro, faltazamul ifroda, watazkiro. Jadi masdar itu bentuknya apa? Tunggal. Jadi satu orang ya ana durbun misalnya, nahnu ya durbun, huma ya durbun. Nah itu Quran pakai inna rasulur rabbil alamin. Padahal itu isinya Musa dan Harun. Paham ya? Tapi tanpa alif tas. Nia. Tapi ada ayat yang inna rasulah rabbil alamin. Kok mikir ngono mesti. Kok semaan payu yo wis. Ya, karena itu sudah ghalabat alaihil ismiyah, sudah diismiyahkan. Kalau sudah diismiyahkan berarti dua ya harus bilang dua. Kalau satu ya satu. Makanya di Quran dua-duanya pernah dipakai. Makanya kalau Imam Sibawayh kagum Quran itu dari sisi itu. Quran pernah ngendikan inna rasul rabbil alamin untuk Musa dan Harun, juga pernah ngendikan inna rasulah rabbil alamin. Jadi masdar itu boleh. Mulane kalau anak kula namanya tasbihan sedanten sing wedok lah kita tasbihan, boten usah tasbihah pakai tak. Karena bentuknya napa? Masdar. Masdar itu bilafdin wahid. Lah kayak gitu kan tapi serah kelasmu sih nak nganti. Ya mau cerita, ben sawangane ngaji ilmiah jadi tak
tak angkat harkat dan martabat, no? Harkat dan martabat. Nah kayak gitu nak wong salah. Ya misalnya cerita Nabi Musa bi Harun kan dibaleni bolak-balik. Ya piye gitu jadinya. Inna Rasulullah fa'tiya fir'auna faqula, kadang fa'tiyahu. Kan ada fa'tiya fir'auna sebagian surat itu. Fa'tiyahu. Eleng karo pengasuh kan ada fa'tiya fir'auna faqula, ada yang fa'tiyahu. Yo. Ojo budana lho, ojo pepe. Kan ada fa'tiya fir'auna, ada. Eleng ora dan? Ya ada ya? Oh, ada berarti. Nah, kayak gitu. Engko nek wong apal iku mesti sing wayahu terusane sing fir'aun ngono lho. Jadi terusane kombinasi. Dan itu mungkin karena hafalan kita banyak. Bisa jajal misalnya itu samsuku ratu idan nujumu kadarat ujug-ujug fa idza ja'atis sakha bahwa ya tomatul kubro bocok utang jatuh tempo seruwet. Tapi polanya orang hafal pasti ada kesamaannya. Pancen ya ono tenan fa idza ja'atis sakha cuma rawaya iku ngono. Tapi kan memang ada betul napa? Dong to iku. Kira-kira ngono angel temen rang kowe. Ya tadi ngaji hari ini diketahui napa sab'ah itu namung napa istilah. Jumlahnya tidak harus 7. Makanya terus kados Mbak Rawani ketika nulis sab'ah ditambahi qiraah napa? Asyra, qiraah arba'ata asar. Nggo nunjukno bahwa jumlah 7 itu hanya ibaratun anit tausiah. Ya napa ibaratun anit tausiah. Ben pembacaan Quran luas. Tapi luas wae berdasar riwayat. Buktinya apa? Ada qiraah sab'ah. Nyatanya polemik dalam Malik yang ma'ruf hanya 2. Malik Yaumiddin bil maddi sama bil qasr. Yang lainnya itu riwayat syadzah kayak Malaka Yaumiddin itu syadzah, itu enggak masuk. Tapi apapun itu enggak sampai 7. Paham ya? Enggak sampai napa? 7. Maksud saya pinter. Kalau jangan seneng mulang iki seneng. Sekira paham lah. Jadi kok nak kira paham, nak nasibku apik ngene, nak nasibku apik. Wah, Gus Bak mulane kelas tinggi. Mulane aku ora paham, nak nasibku apik. Nak nasib elek, mari mulange bulet, mulane ora paham. Jadi wong iku ya saenake dhewe, dipek menangi dhewe. Nak lagi seneng kiai, iku nak ndekne ra paham nyalahno awake. Utekku gak cukup. Mergo kiyaine mulange kelas tinggi. Iku nak lagi seneng kiyaine nyalahno awake. Tapi nak lagi seneng awake mulange iku metodologine gak pas. Orasinya ada ilmiah. Mulane aku ora paham. Padahal asline mergo gebleke. Dadi wong dipek menangi. Kayak bojomu merengut. Nek kowe sadar kan pancen yo kurang blonjo tenan. Tapi nek kowe egois, gak taat mbek wong lanang. Wong lanang teko kesel-kesel merengut. Ya jan kesel ora entuk apa-apa ora diperenguti. Tapi orang itu kan cenderungnya subjektif, no? Wes saiki nak bojomu merengut, kowe pertama pikiran nyalano bojomu ta nyalano awakmu? Awak. Iya biasa. Loh nek kon pancen salah tenan, bocah. Apa? Oh, tunggale wali Kang Ali. Ana wali iku salat lali. Lali tenan. Sujud ora barbar, tapi terkenal wali tenan wong. Iku sak masjid, iku sepakat masyhulun billah. Ku sujud terus eling pangeran lali Pak Mukhlis nganti ra ngadeg-adeg. Wong sepakat masyhul billah. Yo tenang. Sampai muridé sing ning safawal, "Yi, sampun." Bareng dekne takoki, "Ka'ani ra'aitu jannah wan nar." Suwas. Akhirnya baru rapat. Ngapunten jenengan pun mboten sangi mami malih. Tak sujud mboten baru. Lho tapi wong iku terkenal wali. Karangane kitab kuwadah, kula kenal kan. Tenak kuwe nek lali. Iki utange pinten ngantos. Utange pinten iki kok ngantos njaluk pangeran ngantos. Jebule tenan. 2 dina malih omahku disita lho. Dadi padha-padha sujud suwi iku ya tepak-tepak. Dan ngono iku publik ra iso dibodoni. Nak iki khus wis ajajal misale kalau ngimami lali, kula mek Hamdani mesti wong khusnudon teng kula. Niku wis ora iso
Kan pasar gak bisa dibohongi cara ilmu ekonomi. Pasar gak bisa di. Kayak aku mau kitab salah, aku mesti keyakinannya sabul lisan. Nah Hamdani ora nyalah. Nah ngene kacau. Padahal asline ya menungso kadang ya salah tenan, no? Tapi pasar itu wis kadung. Iya pasar gak bisa dibohongi. Nasib bae. Niku kula kenal Pak, wong terkenal wali karangane kadang. Lha niku pas nyuwun sewu Kubela wafat ini Pak Mukhlis. Kubela napa sebelum wafat. Niku muridnya nganti mangkel. Ya mangkel tenan ora cuma mangkel. Nah, koyok kowe misale pikun mesti ele mangan, rokok terus apa-apa sing ora penting-penting. Wayo. Perkara kesampean. Nyindir sapa? Gus. Senyowan. Iku kan bar salat dhuwur. Angger bar salat ini mami muridé. Bar 10 menit. Yo ngaku salat ta urung. Ayo salat. Nganti ora pondok santri delik. Perkara mesti ngajak salat. Dadi wong nak wali iku pas nyuwun sewu pas mulai lali wae ilinge iku. Tersiksane yo wis salat ta urung terus. Nak kowe kan gak tersane wis mangan to mulane ana wong desa iku. Cung aku urung mangan. Empun bawa empun mangan, urung cung urung mangan mesti. Tapi nak wali kok cung aku mau urung salat. Aku urung deres Quran. Mulane sok ben Hamdani nak pikun titeni yo ukurane ngono gampang. Mulane agar bar aku ngaji kok pura-pura ngono ya hebo ora. Mergo diwarai carane yo. Dadi ini napa? Wong nak wali ku beda orientasine. Dadi sujud itu ya akhirnya sing soft awal ya batal sama masjid batal kan. Terus rapat di jalan di sepuluh yai dengan boten sangiman. Wong soleh iku ra iso mbayangno ing kitok sangka munajat mbek pangeran. Ngakhiri ku ra iso. Jadi Rasulullah itu sebetulnya kula nanti diceritani bapak. Bapak itu punya guru nak cerita Said Ali Zainal Abidin salat itu 1000 rakaat. Iku ora kok kepengin salat ping 1000 nggih mboten. Pas setelah selesai 2 rakaat, alhamdulillah ya Allah ketika orang lain nikmati maksiat, orang lain nikmati harta benda, orang lain nikmati halal yang duniawi, kula kok jenengan takdir nikmati salat. Sebagai bentuk syukur kula salat malih. Akhire bar salat ya Allah, cek enak salat. Ketika orang masyhul di dunia, masyhul bima la ya'ni kula salat. Ngerti-ngerti ku ben saya. Nak ping 1000 kan ibu-ibu niru akhire ya ora kuat. Iya, mereka gak in. Kalau ngerasa nak teng sinau, misalnya kalau sinau itkon, kepingin roh perbandingan nih Al-Quran, ngerti-ngerti yo dan. Mereka yo asik ya sih. Timbang bakas Hamdani atau bakas siro asap kan. Jadi, ya kira-kira seperti itu. Mulanya mereka itu gak kerasa sholat suwi lah. Tiang sing sujud dia ngoten. Ya Allah, kalau kok berpegangan mbek makhluk ya mati ya loro ya setu. Wong kok berpegangan makhluk. Misalnya apa percaya duit itu ya mata dunia. Pokoke suwe-suwe iku ya asik. Semoga hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Bayangno ning akhirat iku ora ono manusa, ora ono duit, ora ono pangkat, ora ono presiden, ora ono menteri, anane amal akhire wedi. Nah, orang-orang seperti ini itu sebetulnya ya asiknya seperti itu. Lah terus dia ini sujud, ora ngerti nak gurine makmum ribuan Jumatan. Lah nak sujud kan gak mau jaga pesona lah imam. Oh. Jaga istiqomah dan konsis. Jadi ibu suwi mergo ngerti, tak celungap-celungup ora pantes. Nak salat ning omah coba bareng imam ya apik. Ono-ono ae. Apik di pas nyimam mbek Farid umume wong. Luwe apik ya? Mergo pas salat dhewean, Allahu Akbar. Nak pas nyimam iso pas, iki iso pas. Oh iso. Ono-ono wae. Ono-ono wae, no. Jare wong sing ngalim suwi, ono-ono wae maksudnya. Panjen ribet dunia ku ribet. Wis pokoke saiki ngerti yo nak
Quran sing disebut iku jenenge waqi'atu ainin. Apa waqi'atu? Jadi misalnya kados kula lah. Kenapa saya menyebut guru saya Mbah Maimun? Ya memang kebetulan saya ditakdir muridnya Mbah Maimun. Mbah Mun muridnya Mbah Karim. Tapi jangan katakan muridnya Mbah Karim hanya ya kebetulan kita punya kenangannya dengan. Tapi tetap tidak membatasi jumlah yang besar. Waktu gale Nabi kebetulan sing didhawuhi Mu'ad ngendikane ya Mu'ad inni uhibbuka. Tapi apa Nabi hanya mencintai Mu'ad? Tidak ada orang yang waras bilang demikian. Orang pasti tahu semua sahabatnya Nabi semuanya dicintai. Nah, cuma yang kebetulan saat itu sing wonten sinten? Mu'ad. Iku jenenge apa waqi'atu ainin apa? Ya sama, qira asab'a itu kebetulan yang nekuni qiraat secara disiplin itu 7 dan kebetulan kita punya kenangan ya sama ulama 7 itu. Tapi tanpa menafikan yang lain. Ya itu mirip dalam madzhab fikih 4. Kenapa sih fikih ribuan? Mulane dawuh Imam Ghazali sebenarnya madzhab ya ada hanya 4. Masa Imam Syafi'i jadi madzhab kok gurunya ndak kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Masa muridnya jadi mujtahid mutlak kok gurunya enggak. Ya, tapi yang ditakdir bukunya terbukukan Tadwin, Mudawwan yang teruji punya pengaruh besar itu Imam Syafi'i. Ya sudah kita anggap ya Imam Syafi'i saja gurunya ndak kita hitung kayak Sufyan bin Uyainah, Sufyan apa? As-Sauri. Tapi sebetulnya beliau dapat ilmu itu dari siapa kalau tidak dari guru-guru? Itu jenenge waqi'atu ainin. Ya eling-eling. Terus mriki diterangkan seperti sab'ah itu tidak khusus sab'ah tapi juga ada yang di luar napa? Sab'ah. Qiraati Yaqub wa Abi Ja'far wa Syekhah wa Syaibah napa? Wa ghairihi. Mesti ana kata napa? Wa ghairihi. Wa aswahul qiraati utai sasai pira-pira qiraat apane sanad dan sanad iku Nafi' wa Asim. Jadi dianggap sanad paling sahih niku Nafi' lan sinten? Asim. Wa afsahuhuma utawi fasih-fasih qiraat iku Abu Amrin wal Kisai. Tapi yang dianggap paling fasih memenuhi kaidah Arab niku Abu Amrin ben apa? Kisai. Kados sampean nak maca biasa. Wallahi rabbina apa wallahi rabbana? Gak kira kita apa? Apa lil? Wallahi rabbina. Di pengasuh Asidikiyah nak salah isin ngarepe wong akeh. Gak kira kita wallahi napa? Rabbina ma kunna musyrikin. Nek Imam Kisai macane wallahi rabbana. Mergo nek maca iku wallahi demi Allah, rabbana duh. Ya ketoke cara logika. Tapi sanad tetep sanad. Maksudnya Imam Kisai ora kena dibantah. Kira-kira pas iku kan ke matur ning pangeran. Tak baleni pas iku kan ke matur ning pas matur pantese nidak apa sifat. Kira-kira. Nah, mulane wallahi rabbana. Dene macane ora wallahi rabbina te wallahi rabbana te wallahi demi Allah. Rabbana duh pangeran kita. Tapi kita sanate rabbina iku kudu rabbina wong sanatem rabbina. Tapi ketoke rabbina ya ora salah mergo wallahi demi Allah. Allah iku sapa? Rabbina. Mergo pas iku ndekne kepengin membuktikan nek ndekne ora syirik. Mulane terusane makunna napa? Syirik. Tapi secara sanad akurat rabbina. Tapi secara nahwu dianggap afsah rabbana. Iku tapi yo teori kira sampe lho. Ngomongane wong alim-alim kira sampe melok-melok. Ya mau cerita ae berhubung maca tak terangno ora kok aku setuju kowe melok-melok. Ben rusak tapi dunya ke melok-melok. Paham ya? Mau cerita ilmu ora kok terus nglibatno sampean napa? Yo gawe buat kira atau mengkaji. Yo wah rusak lah. Modal nyai mantu ae gawe macet. Robot. Jaga kualitas ya. Tapi ra apa mantu lah anak kualitas ya. Banyak pondok yang besar karena apa? Mana? Al Munawwir sing top yo Bali Maksum ku. Mantu. Di sini Pasuruan, Lirboyo. Roh ini contoh-contohnya dene golek contoh sing gedene mbek mantu. Oh nek. Skros. Ya mantu. Pasuruan Pak Hamid. Pak Hamid kan orang langsung. Lirboyo. Asidikiyah. Ya. Wong ora jelas-jelas ribet. Ya tak setuju ya. Sing putra mahkota ya lho ya akeh. Mbah Zubair gedene sarang ya Mbah Mun, putra mahkota. Ya akeh sing gedene putra mahkota ya. Ya akeh. Sause periode Mbah Makhrus putra mahkota terus gak mantu wis.
Ya tapi setelah Mbak Makrus itu anak semua, enggak mantu. Ya ono maksudnya ya ono mantu, ya ono anak kandung. Sakake ono mantu tok contohnya. Ya tapi contoh mantu ya akeh, contoh putra mahkota ya akeh. Contoh ra jelas ngene iki yo luwe akeh. Tapi ra jelas ku barokah. Cara kula wong ra jelas ku barokah. Barokah Islam ra jelas kan Islam nang ndi? Kan sak top-tope pondok itu kan kiai ini kiai di pondok masing. Barokah ngene-ngene temangsang ning Papua. Bar kerja ning Papua pindah Korea. Ngono iku jenenge tau mondok. Ngono ya tetep salat Pak Mukhlis yo gawe langgar. Kula di kanca kerja ning pedalaman Kalimantan. Melok kayu lah. Kuwi iku tiap daerah iku ya dekne gawe masjid. Wah masjid kula kathah Gus gak ketung. Lah kerja kula kayu. Wis angger manggon ning kono gawe masjid. Yo tak urip, nggih urip Gus tak trimo 4 wulan urip terus bariku pindah gentina. Ndene jare. Jenengan ketok paling masjid sitok ning desa jenengan. Kula lali Gus jumlahe gawe masjid. Kok tiap pindah penerbangan iku nek pindah gawe masjid. Ya kula nate teng Korea. Tak takoki imam kok fase tak takoki. Ya ning ngene masjid Korea, masjid sewanan Korea kan masjid nyewa. Yo tak tahu. Mboten nek sewon tese masjid mun sing masjid sik nyewa. Kok fase nate mondok wis 2 tahun, pedotan Mas. Lah kok isih mikir salat. Biyen kula mbek kiai ku rapati seneng Mas. Bareng teng mriki kok eling pentinge ngiyahi. Jadi ternyata wong-wong sing tau ngaji ngene iki nak temangsang ning Papua, ning NTT eling Islami terus yo dadi muassis. Jadi iya nggih tetep dikholi. Saya misalnya dekne ning Kudus mahjub iki sing top ning Kudus. Pamane ning Rembang istaqballahu minna. Lha iku nak ning Papua itu kelasé muassisul masjid. Sadar diri tahu menempatkan. Nah iya. Lha iku barokah ngene-ngene iki Islam menyebar di mana-mana. Jadi mulane syukur dadi wong ora jelas syukur. Jadi hikmahnya besar napa? Hikmahnya besar. Wa alam nang ngerti sira anal kharija anisabi anal kharija sak temene wacanan sing metu anisabi al masyhura wa ala qisma ning atase rong bagian al qismul awal kuma perkara yu khalifu kang bedani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf fa hadza mongko te iki la syakka ora ana kemaman kumujud fi annawing dan sak temene kelakuan la ta juzu ra wenang apa qiraatu maca hadza la fi sholati ora ing dalem salat wala fi ghairiha lan ora ing dalem liyane salat karena dari bentuk sudah tidak mungkin karena tidak ada dalam rasem napa Utsmani. Al-Qismusani contoh paling gampang niku lah. Kita di semua rasem Utsmani tetap tulisannya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahum. Terus ada qiraah syadzah tulisannya itu aima nahuma. Dicocok-cocokno kaya apa kan gak cocok wong aydiyahuma kok digenti aima. Meskipun nggak boleh dipakai qiraah, ada gunanya yaitu kalau ada maling yang pertama dipotong tangan kanan. Tapi tetap saja secara qiraah tidak bisa. Karena wis ora ono padane blas wong aidiyahuma kok ketulis apa? Aiman. Iki jenenge apa? La yuwafiqu rasmal mushaf atau yukhalifu rasmal. Terus al-qismusani ku ma perkara la yukhalifu kang ora nyulayani apa ma rasmal mushaf ing tulisane mushaf walam tastahir. Lan ora masyhur fal qiraatu maca bihi lan ma wa inna ma warada. Amistene tumeka apa ma minturuken sing berpro dalan gori batin kang aneh layu awal kang ora iso digetanggenan apa alaiha ing atase turuk ghoriba. Wa hada utaiki ya daru pertela apa alman nglarang minal qiraati sange maca bihi lan da edon lan. Wa minhu mashtahar. Wa minhu lan setengah sange kismisani mau te perkara istihara kang masyhur koma animati hadasani sangke mastahara animati sani apa al-qiraatu maca bilan ma qadiman wa hadisan ing zaman dhisik utawa zaman saiki fa damu taiki kula wajarana wajah maca mati maring gamin saking da wa min dzalika qiraatu Yaqub wa ghairihi at-tambihu salis lan iki sing penting dikaji nggih tengene bab fikih at-tambihu salis peringatan sing ketiga. Bikhtilafil qiraati sebab bedane pira-pira qiraah ya daru dadi pertera apa ikhtilafu beda fil ahkam dalam pira-pira ketentuan hukum. Walihada lan karana ra iki bana bangun sapa al fuqaha pira-pira ahli fikih naqdu wudu ilmal musi ing batale wuduke wong sing didemek wa adami lan ora anane naqdu ala ikhtilafil qiraah dalam bedane maca fila mastum aula mastum. Nah kira kita napa? Aula mastum pakai alif ya. Apa alif? Apa? Aula mastumun nisa. Sebagian qiraah itu
au lamastum. Ya. Nah, terus nyata ndak rungokno ya. Sampean demek wong sing ora mahram. Niku batal gak cara keyakinan madzhab Syafi'i? Batal. Mergo kita iku macane aula mastum napa? Mulamasa itu maknanya megang al-jassubil ya, bersentuhan kulit itu namanya napa? Mulamasa. Tapi kalau masun itu kinayatun anil jima. Kalau masun itu memang sampai hubungan intim. Mergo innallaha ta'ala hayyun karim. Allah itu pemalu. Jadi kalau ngeredaksikan jima atau hubungan intim itu biasanya pakai bahasa kinayah. Ya sumume wong priyayi lah. Misalnya ngaten. Wa in talaqtumuhunna min qabli antamasuhunna. Itu kan maknanya bukan memegang tapi jima. Mergo Allah itu pemalu. Maksudnya pemalu itu priyayi. Enggak mungkin ngredaksekno jima dengan redaksi sing vulgar. Makanya redaksinya wa in talaqtumuhunna min qabli antamassuhunna. Jika kamu menceraikan istri kamu dalam keadaan kamu belum menyentuh. Itu maknanya bukan sekedar mencium atau gandeng, tapi apa? Sebelum kamu menjima. Redaksinya apa? Min qabli antamas. Nah, berarti kalau masun itu di Quran malah maknanya jima. Nah, gara-gara Ibnu Abbas macane aula mastumun nisa. Ya sudah, yang batal tuh kalau sampai jima, kalau sekedar megang ndak batal. Akhirnya orang Indonesia aku pinter, dakek orang Indonesia. Neng kehidupan normal nyekel wong wedok iku batal, tapi nak pas tawaf mboten batal. Mergo tawaf iku mbayar, nak batal iman, paham nggih? Wis iku kelakuane wong Indonesia ngono kabeh ora janjian. Kula bolak-balik ana wong nangis mergo darani kajine rasa. Nak darani salate rasa tenang. Mergo salat ora bayar. Lho eling to peristiwa riyen zaman peristiwa penentuan Arafah niku. Ketika dihukumi hajine rasa mergo tanggale Arafah dianggap keliru niku. Wah, sing nangis kuatah. Perkarane kaji iku bayar. Bareng salat darani rasa tenang ae kan. Kan mboten apa? Bayar. Padahal salat harus ditampa yo ancamane neraka. Tapi berhubung ra bayar wis tenang ae wae. Lho kula nate musyawarah muin musyawarah Fathul Muin. Dalah di antara musyawirin ana sing tau kaji, anak wong sugih terus biasa lah Indonesia anak wong sugih kaji. Mbok pegawai kaji ora roh Indonesia kaji macam-macam. Utawa adol kaji ku ya men kaji wis. Kemungkinan kaji bolak-balik iku keramat. Memang dodolane kaji. Utawa pancen bisnise iku kaji. Utawa temu pancen tenaga musiman ora roh. Tapi ya kabeh apik terus anggere barang apik ya. Apik ora usah suudzon, bocah. Ora usah dilatih kok pinter suudzon lu iki. Walhasil iku bareng musyawarah. Kula pas iku dereng haji, kula tesih teng sarang. Versi muin ngono iku rasa. Jebule cah iku nangis. Kabeh ora ono sing nangis, ya tenang ae wong urung tau kaji kabeh. Cah iku nangis. Sebentar tak kok. Lha kowe kenapa kok nangis? Kula riyen mbut kaji mboten ngoten, Gus. Berarti kaji kula agak sah. Lagi sholat rasa ya biasa sholat enteng Gus gak bayar iki kaji. Jujur deh. Lu cara muin ngene iki masalah tak praktekno ya. Tapi kowe aja ngukumi wong liya rasa. Muga-muga ana kawule napa? Muga-muga ana napa? Anggepe ana. Engko nek ora ana tak golek-golek. Kan syaratnya tawaf iki misale Ka'bah. Ya, syaratnya tawaf kan jailan al-baita an yasari. Berarti posisinya ini. Semua Ka'bah harus an yasari. Berarti posisi kirinya. Dong ya setuju ya. Wes clear ya. Terus nak cara muin aja mepet Ka'bah. Mergo kena mepet iku ana monyole pondasi. Paham ya? Sadarwan ya. Lah nek ki monyol pas ning dhuwure Ka'bah ning kena monyole pondasi berarti kira ngubi Ka'bah tapi tidak Ka'bah. Ya bangunan kok mesti ana monyole pondasi. Berarti nek terlalu mepet ngubungi Ka'bah apa ngunggahi Ka'bah? Wes iku kasus kedua. Kasus ketiga, Ka'bah itu rak mulatoh ambek minyak. Kan diblawuri. Lah wong tisu-tisu rak seneng tawaf parek ben nyekel kiswah. Padahal kiswah iku wah. Ribet kan wong musyawarah dorong tau kaji, ngadili tenange ora seneng ngadili. Lah sisi tok tau kaji prakteke ngono. Aduh mate. Wah, sing ra kaji tenang ae, wah.
Kaya ana Joko ceritane bojo judes kan tenang kan. Soben lagi ngrasakno kaya ngene. Kaya cerita Mlarata Joko-Joko kan tenang ae. Sing wis nglakoni kok hambane lara to. Gak enak ya. Sabar. Lah iku kan lah sing Jailan Al-Bidayah mu'in ku saking ekstrem, tapi muga-muga iki ana kauliyane. Kula muga-muga sing mu'in. Ngeten lho. Iki kan Al-Bidayah saja bener. Nah terus pas multazam kan wong donga, nak donga kan madhep. Nah berarti pas iki kan dadekno Ka'bah kubalata wajih di depannya. Padahal iku nak cara mu'in ora cara aku cara mu'in. Dekne kok kudu ngene. Mundur meneh nggih. Supaya nanti ini tetap untuk jatahan Yasari. Tapi nadek neng ini ada satu titik yang tidak Yasari. Iku perkara cara mu'in, ngono iku perkara. Wah provokator. Ya maksudnya iku sak musala iku ora ono sing nangis. Sing nangis tak tok iku. Tak takoki lha kene apa ki? Pas iku kula niku isi. Gus, nek apa kene nangis? Iku nate kaji, Gus. Sing keliru-keliru mau tak lakoni kabeh. Maksudnya sing keliru-keliru iku tau tak lakoni. Lah aku tak meneh salat keliru ya biasa to jenenge wong urip. Yo salat ra bayar Gus. Kula mbek wong Jawa sering tersinggung gara-gara kula nak musim haji. Kula nak kiai tenan ora terima kiai tenan. Kuwi ku wong sowan iku kang alis ra kitu. Mergo ape napa? Haji. Go supaya kaji Quran. Gak tau nang sowan takok carane salat. Ngerti tak takoki, kene apa Mbah kok tok son? Kaji Gus ngentekno sapi sawan ora saeman. Dadi takoke ku tenanan. Nak salat ra tau takok. Kaya ora rasa ra Allah ra bayar kaya. Iku kelakuane wong Indonesia. Maksudnya yo saiki dirubah lah yo salat ku yo ibadah sing dadekno ridane Allah. Salat ku imaduddin. Nek kowe takok haji yo takok salat. Ngawur salat ra ditampa lara kene akhirat. Salat puluhan tahun terus kalah salata kaya ora bocah kok kandhanane angel. Mau ngono kiye-kiye nganggur kok Hamdani ngene. Nak ulil wis ibu kiye gedhe. Mau kula suwun lah salat lah dipelajari lah sakake kan apa? Kula ngomong ngeten mangkel demi salat mboten mangkel ditakoki. Laris kang ngali gerwaya haji lho, laris. Takokan wong bingung-bingung. Tapi kalau suwun siapapun yang haji nggih usahano menjauh dari Ka'bah minimal sak meter. Nggih jagani nak nginjak napa? Syadzarwan pondasi. Nggih jagani ben ora kena kiswah sing terkenal niku diminyaki. Paham nggih? Meskipun itu tidak bisa jaminan terus wajib bayar dam, jangan-jangan wanginya sudah lama, jenis dicelup dan nanti tidak menempel. Kita tidak pernah. Wis ditawil-tawil dhewe. Napa? Napa? Diayem-ayem no lah ben sah. Iya, tapi saya nangis pun kata. Jadi nak cara mu'in itu semua sisi Ka'bah semuanya harus an yasari dari sisi kiri kamu. Jika kita ndonga ning multazam itu dono balik kanane. Apa balik mundur? Ya. Tapi umumnya wong kan kita ora mungkin. Piye gak usul-usulah. Piye enak piye lho. Praktek bersama dengan oh maklar enggak maksudnya itu prakteknya kalau ke multazam kan madhep ya pas dungo payu-wayo bareng ya dan yang misalnya dungane ada payu-wayo rada muk bojo pertama neriman kabeh cepak rezekine tapi biasanya neriman kabeh goblok kabeh cara Mbah Mun ngono kowe di bojo neriman fakir selawase cara tapi jari santri juga gurih-gurih. Di bojo judes lah, gampang mati. Anjen wong itu, kena di bojo neriman, fikir, selawase. Nak judes gampang, milih ndi? Ini ra di bojo. Gak umumnya ning multazam bebek lah beb. Umumnya multazam madhep ngene. Terus piye? Bariku muter kok. Terus muter. Lah iya nek langsung muter berarti ada sisi yang enggak an yasari. Nah. Oh, mergo Sramanti apa mergo
Mergo mau resiko. Lah mergo mau resiko mau. Iya, agak-agak ngono. Atau kena masalah tadi. Ya yo nek fatwa ngono ora apa-apa, nggo solusi. Mergo sing kepengin ngambung niku Pak Mukhlis, sing pengen ngambung Hajar Aswad bareng. Sarane guru-guru Indonesia ngono. Nak gak tawaf wajib bae. Dadi kok keliru-keliru lah gak ngefek. Enggak, kadang di isyarat juga sudah menghadap walaupun cuma di isyarat menghadap juga. Jemaah Indonesia seringnya walaupun cuma di isyarat sebentar mulane aku ngomong, muga-muga mazhab yo gak. Kita Abu Hanifah nganggep niku ora masalah. Di sepuro lah, ngono wae kok geger ngono. Gak, tapi kiai-kiai Indonesia pancen ngoten. Nak niku lho Pak Mukhlis kepen ngambung Hajar Aswad. Kan disarano gak tawaf wajib, gak ifadah. Dadi umpama ora ana salah iku wong sunat ae kok. Lah misale kepen ngambung Hajar Aswad iku ping pira Ka'bah? Wong kowe kudu apa? Mungkin kan mulai dari rukun apa sih? Rukun Yamani kan nempel Ka'bah ini kan kepen ngambung. Terus didorong ini kan berarti kan Ka'bah enggak pernah an yasari. Tapi nak tawaf sunat rasa ra Allah. Iya catak. Biasanya kiai Indonesia. Fatwane iku nak ben manggon Ka'bah aja pas tawaf wajib. Berarti kayak desa ya salah tapi bener. Tapi cara kula solusi. Kula selama ini kalau fatwa gini ngoten, kalau ingin aneh-aneh ning Ka'bah iku aja tawaf ifadah aja tawaf wajib. Pas tawaf sunat dadi kok wis keliru-keliru lah wong. Karena potensinya itu ya utawa panjenengan niat tawaf nek pengen Hajar Aswad utawa sing bayar iki lho. Mun diumumno ning Yogya ning Jakarta. Ikut paket ngambung Hajar Aswad gak? Kalau paket nambahi bayar. Lha iku nak bayar kok presiden lho iso ngambung tenan deh. Nggih Pak Mulyo, nek sing bayar kan gampang tenan. Nek sing bayar yo. Lha iku ana sing melok ngambung gak bayar dikejar. Aduh. Sok cerita. Oh, iya kenangane kan ngono kabeh. Aduh, malah nek Ka'bah delok zaman akhir ruwet tenan. Nangis pokoke Ka'bah roh kelakuane wong-wong. Mulane kula tambah yakin nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam top tenan. Riyen Nabi kan ngendika, Hajar Aswad itu dhisik putih, Cung. Gara-gara sing ngambunge kowe-kowe iku gampangane ngono cara terjemahan. Cara terjemahan bebas e. Mergo ternyata Ka'bah itu ajang ekonomi juga kan. Mulai jual apa? Ngambung Hajar Aswad terus macam-macam. Ya maksudnya ya sing bulet iku ya akeh. Mulane Ka'bah iku fala rafasa wala fusuqa. Iku ora kudu muring-muring lah. Lha pas karepe Ka'bah malah kudu. Sama tak critani iki kisah nyata. Ono kiai alim, ono tambane alim. Berkali-kali haji, gak tahu ngamuk. Bareng ketemu kaji Cina tenan. Cina sing di Guanjuan, supaya bangsa ngono iku haji. Kan nggo speaker, Mas Ulil. Nggo speaker. Allahumma tahir kalbi. Tahir kalbi. Pakai kaf. Tahir qalbi lo, tahir qalbi. Sucikan hati kami. Tapi oleh menit tahir kalbi. Suwe-suwe kiai iki gak cukup. Kalbun entek. Maknane kan gak akeh. Tahir kula aturi nyucekno panjenengan kalbi ing asu ingsun. Yo tahir kalbi. Speaker Mas ditirokno. Akhirnya bareng kiai ngamuk. Astagfirullah. Wala fusuqa wala jidal. Lha lisane beda. Lah anak model kudus kan fatahir qalbi kan jelas. Jadi jelas. Iya. Tahir kalbi. Tahir. Aduh. Soale guyokno wong tok wis. Ya Allah sucikan kalbi. Kira ta manane kalbun. Aduh. Banyak diuji kali. Pokoke wong pas tawaf iku diuji kan biasane fala rafasa. Ya ana sing diuji mau. Bareng ngambung Hajar Aswad. Iki kisah nyata. Ya wong saleh. Ngambung pas ape ngambung pas diambung Pakistan wae. Cara tak terus rada kena pipi.
Dadi wala fusuk iku ya niku. Kurang sak meter, Gus. Aku wis roh lengen niku. Wong kok ayune ngono. Bareng pas ngambung, pakaiku iku ngambung. Hajar Aswad koyo kalah pengaruh mbek pipine. Akhirnya dekne ning ngarepe Hajar Aswad muni astagfirullah. Lha iku Hajar Aswad ya tersinggung, mosok ngarepe Hajar Aswad. Muni apa? Cara tak terusno Gus, yakin gak kena Hajar Aswad. Dadi Allah mujine iku fala rafasa wala fusuqa. Wong ning kehidupan normal ya ora tau nemok ngono iku ya ora tau kok. Kan medeni kan? Jadi cerita seputar apa? Fala rafasa wala fusuqa wala jihad. Wes iku ruwet pokoke pas haji ku ujiane ya fala rafasa fusuqa wala jihad. Nak jidal biasane iku nak kula nate tapi umroh. Iku lho Kang Ali, nak sing mutawife gaite. Gaite iku kan nganggo donga. Donga taufah ula, taufah saniyah, taufah salisah, rabi'ah. Lah sing ibu-ibu ngangge karet. Karete nu 7. 7 teng kanan. Ibu-ibu mindah lagi ke 6. Mutawife keyakinane wis ping 7. Mergo mutawife wis maca donga ke 7, berarti wis muter ping 7. Ibu-ibu dasare karet kula masih 1. Tukaran akhirnya. Jare mutai pun donga kula mun donga ke-7. Jare ibu-ibu, karetku jek sitok. Lah sing lali ku ibu-ibu mindah. Apa gaite sing mencok. Debat kan ning ngarepe Ka'bah. Lah kula kan mboten mutawif, mboten kaji pimpinan wis pokoke melok umroh bayar lho sing wis bayar. Ya tetep wong alim ono gunane, suwe-suwe bareng suwe tak kok. Ya wong alim konangane walhasil doroh kan aku wong alim. Ketok ya doroh banyak. Wes ngono iku disembunyiekno ya ora iso wis doroh. Ya ora niat pamer wis doroh. Kan ono hawane to, Dan. Akhire tak kok. Wes saiki keputusane ning Gus Bak piye? Ya nek cara fikih sithik mbek akeh ya balik ning sithik. Iku aneh-aneh. Karo dene untuk bayarane tenang aku. Lah tua profesi wae kok. Lah tawaf sing mutawif ora nyun sewu mbon niat tawaf ora kan profesi. Lah sing wis kentekno Tegal iki lho turuti aku mriku. Setuju lho ya ngene lho. Profesi. Lah asline kan yo ora kepengin tawaf. Wong kadang awan-awan digugah. Pak, kula kepengin tawaf jenengan Batur aja yamene ning kongko. Panas kan dekne kan. Akhirnya tak jawab ya nak nuruti fikih ya akal lebih aksar ya milih. Ya mbek tak omong kowe iku tuwa profesi sing 6 iki lho sawah Tegal entek turuti ya bener. Lha dene cerita mbek kula. Kan kanca kula cerita. Kula nu kadang ora niat ikhram. Lah piye kula nu kadang sedina tuwa ping 7. Nak niat ikhram bar gak adu sabunan ora kabeh aku. Dadi khusus wong iki ora usah mutawif beliau tersinggung niki kanca kula mergo tahu cerita Pak. Kalau saya niat ikhram terus saya tidak kuat terus karena kadang satu hari tuaf 3 kali 7 kali. Nak gak adu sabunan atau gak apa itu enggak. Jadi dene yo mau tuaf formal mau tuaf tugas mau. Mulane aku roh sing cah iku lho mbok nak liyane ketok ya sejenis padha biasane. Ketok. Ora haji lho umroh lho begitu. Lho kowe piye misale posisiku ngono beb. Ikhram tenan apa milih profesi? Aduh, dadi ning ngene iki mergo ora sabunan. Ya sauni-unimu. Ya dadi nak lamastum itu berarti maknanya jima. Aw lamastum hanya Mekah. Lah kenapa jima diredaksikan lamastum Dewi Imam Syafi'i Allah itu hayyun itu Allah itu priayi. Jadi kalau ketika sesuatu tidak full misalnya Rasulullah juga gitu kalau membayangkan seseorang jima ya idza ata ahlahu napa idza ata ahadukum ahlahu maknane napa jima. Lah nek cara kiai ini kuwe no vulgar rusak dunya. Andane rusak jumlah-jumlahe roh. Lan riyen niku Mbah Mun pinter nak ngakali lafat-lafat bab jima kan akeh sing maknane macam-macam kan. So bahasa Arabe kan ono zakar, ono hasafah, ono apa. Mbah Mun gak dimaknani.
Apa cung maknane? Semanane ngene-ngene iki sing murid-murid. Ini dhewe Bapak enak. Wong aku kiai cung ya ora roh. Sing santri ini guri-guri cerdas ya, Pak. Ya ini Bapak diwaca Arab tok ya, diwaca Arab tok. Apa cung terus? Kan yai cerita, ini masjid Amr bin As teng Mesir. Iku wis masjid wisata, tapi wong Belanda-Belanda iku mlebu, Cung. Ketok apane iku, Cung? Ketok pupune bareng. Lah aku kiai yo ora roh, Cung. Cek aku kiai yo ora roh. Lah kowe ra kiai yo vulgar iku. Lah apa ge ngoten nak redaksi nyimak niku ming qabli antamasu napa idza talaqtumun nisa apa ya jaladina amni idza talaqtum min qabli an tamassuhuna ay min qabli an tuja minhum. Jadi yang enggak ada iddah itu kan sebelum dijima, bukan sebelum dipegang. Jadi fal massuhuna ibaratun wa kinayatun anil apa? Jima. Wa jawaza watil haid lan olahe watiung haid indal ing kitok nalikan ing kitok qoblal gusli sedurunge adus wa damilan sedurunge qoblal gusli indal ing kitok qoblal gusli wa adami lan ora anane wusir al ikhtilaf fi yadurna bitaful wayat hurna wayat toharna bitasdid. Gak keyakinane kita mazhab Syafi'i sebuti misale bojomu wis ing kita udam jam 8 ngono nggih saiki dina apa Jumat ke di bojo misale nganten anyar sik ayu sik seneng aja sing tuwek-tuwek ini gak ngefek suci ra suci wis gak pensiun kabeh tuntas wis kena utang kena keranyaman wis tuntas. Jadi kayak gitu nak mulang ngono. Maksudnya kayak sepuh nak mulang. Iki cerita wong nganten anyar bojone ayu ana tambahane pas harmonis. Ya ana tambahane cek akeh tambahane. Pas misale ing kitok mau jam piro ya? Jam 10 awan. Iku untuk dikatakan suci ngenteni ing kitok plus 1 apa sekedar ing kitok udam. Nah, keyakinan kita mazhab Syafi'i kan ing kitok udam plus adus. Adus tok ora ing kitok ya ora suci, ing kitok tok rong adus. Ya rasul. Tapi teng mriku wonten kaul sing daran piye? Watil khaid indal ing kita qoblal ghusli. Lah iku mergo macane iku yat hurna. Apa yat tohar. Jadi untuk kita mazhab Syafi'i untuk mengatakan tuhur kan 2 kali sebabnya. Ini sebabnya apa? 1 ing kita udam plus sudah mandi. Paham ya? Lah iku jawazul jima berarti apa? Ba'dal ingkita wa ba'dal ghusli utawa ghusli. Tapi ana ulama sing darani mergo ngregani ngomong sing rada hiper-hiper iku. Pokoke ing kita. Dong ya. Dong Fik. Besar. Kejujuran. Lha iki pendereke bangun ngene-ngene lho. Bodigate istri satu gitu kan. Loh, wani ngomong ngarep bojomu. Jare resiko istri satu aja. Harus nunggu sucinya yang ini. Nah, istri papat kan enggak usah nunggu. Ora suci Allah ono liyane kan. Bahaya iki. Sing diutang ngono kowe ta iki. Waduh dene waduh. Nah ya jadi tapi yang penting ojo mbok arani salah ketika badal apa? Kita. Ora sing badal ing kita meskipun qoblal ya meskipun kita tidak melakukan itu tapi nak iso itu sing penting ojo nyalah. Mane sering fatwane Sayyid Muhammad ya di annal insan kullamat tasa'a fikruh qalla ikaruhu alan nas. Masyhur. Makalah Sayyid Muhammad paling terkenal di antaranya apa? Di annal insana idza tasa'a fikruh qalla inkaruhu alan nas. Kalau orang itu bacanya banyak, wawasannya luas, enggak mudah ingkar sama orang. Kados Mbah Mun ngaji nggih guyon, bapak kula nggih guyon, kula sakniki nggih guyon. Wong sing khusuk mesti ra trimo, ngaji kok. Ternyata jawabane Mbah Mun lucu. Lah aku maca wis iso, mulane iso guyon. Lah ki maca terkepe mikir, kon iso guyon piye ora kitab wis. Ah jajal sing maca kitab ya kon maca ning ngarepku. Sorogan. Apa meneh sing wis nyai kok ulil. Wah. Jatuh. Mau jaga marwah dan martabat.
Oke, kene ki dalane santai, nabrak ae. Lah wong nganti nyupir nyantai mergo wis Supir-supir sing pengalaman mbek rokok, mbek guyon santai. Nyetel tip lanya. Supir latihan meruntus apa? Bareng meruntus dari alasan yang ngene ku khusuk. Ora iya gelem ra gelem banyak yo rada bingung sithik-sithik. Ya, tapi sing khusuk tenan ya apik, kecuali khusuk tenan, macane iso tetep khusuk. Lha iku lagi bener. Macane iso